Glati kok. Ayo. Woi maling. Maling. Jangkrik. Ndi jangkrike? Iku Lho, iki aku Sarip apa Paidi? Lah aku Sarip apa Paidi, makane semayan dhisik tok moro-moro aja mlompat ning dhuwur panggung. Kowe milih Sarip, Pak? Aku nek Sarip iki dipateni apa ora to? Ya nek Sarip ya ora. Ora. Milih gak dipateni. Nek Paidi? Oh, gak. Yo gak dipateni. Gak. Ora oleh paten pinaten. Etok. Oh iya, Paidi. Aku Paidi. Aku Paidi yo. Ya. Ya wis, sampean Sarip e. Ya. Aku Paidi yo. Tapi nek keliru dibenerne ya. Iya, aku Paidi yo. Kok becik. Oh sik, tamneh. Bok keblaen. Weh, atalah. Loh, nek keliru dibenerne. Mbok. Engko kleru. Oh, kleru. Kleru nggone Joko Bersawung Galing. Habis pula kita ngakan, Cuk. Loh, Sarip kok duroi lho. Sarip. oh, Sarip ya? Lah iya Sarip. Mas Repan sing ngene iki. Makane aku ya bingung to iki. Malah Lah iya nek salah dibenerne. Lah nek bener, Aku iki gak pati iso. nek ngono. bener. Ya. Suwale taun. Loh, Selawe. selawe ya. Selawe sing bener. Karang aku ku biasa dadi Sunan Bonang kok ngon dadi Sunan Sarip Bonang. ya. Heeh. Sarip ya. Sarip. Loh, ya aja meneng ya gak penak ta ya. Oh, ya lu gak sih. Lah iku dadi mbokku kok karepe. Dadi mboke. Ya. Hah? Wah, Urae aku Abilawa. lurahe Repan gak apa-apa. Nyilih kok ya. Ayo balik nih. Sarip tambal tuh. Aku wis gak melayu. Hus. Yo gak tadi Sarip gak keren. Kalian ono mana? Iya. Tung Kulon Rasid. Loh, Sarip. wetan gelut. Loh, sing ngendi nek bener no ta lah. Lah aku ki gak ngerti nek kuwi mang salah. Oh, foto dene nek ngono. Di, Paidi. Rene di. Enek opo Rip Sarip? Muni maling. Sing tak colong donyamu apa piye? Riko maling yo maling ki. Ananging aja maling nggoning bangsa Walanda. Cetone Paidi iki mau londo blangkon. Iya. Wis tak akoni Rip. Eling di. Wis tak akoni nek aku ki londo blangkonan. Wong Jawa aja melu-melu londo. Sing penting uripku mulya, iso mulyakno anak bojoku. Gak apa-apa di kowe ngomong ngono. Heeh, piye terus karepmu piye? Tapi etan kali kulon kali wewengkone wis dhewe-dhewe. Nek etan kali wewengkone sapa? Aku wis ngerti, Dik. Wewengkone Paidi. Nek kulon kali Wewengkone Sarip. lah mangkane aja ngelamak ning nggonku sliramu ya. Paidi. Heeh. Kenek tak eling nih, gak kenek kowe ya tak eling. Bebasan yen Riko durung iso nglangkai batanging Paidi aja sok pisan-pisan arep ngalang-alangi apa sing dadi karepaning Paidi Rip kowe Rip. Di Paidi. Iya, kok Aku apa? nyolong tak menehne karo fakir miskin di. Tapi tumindakmu kuwi kleru. Awakmu ngerti apa ora? Nek babakan nyolong pek pinek donyaning wong kuwi minangka sliramu Ya. melanggar angger-anggering tatanan. Ning iku lak kanggomu. Ya bener kanggo Mas ya kanggomu. Ate ya apa kon? Wis ngene di. Paribajane rebut.
bener sedina rong dina. Heeh. Gak ana putuse. Lho terus saiki apa sing dadi karepmu? Diestoke Paidi apa Sarip? Ayo, Sing ayo. mendekaran dia gini. Ayo coba dijajah. Ketengkongan dikarepmu. Ayo. Ayo. Hoi, bos. Ha. Tang todi saya kemah. Ada todi. Tak nyokel todi. Kok tak ada tau di tangan tak rapat. Oh iya. Tak jotos dhuwur di. Tak jotos dhuwur aku mudhun. Hah? Tak jotos dhuwur aku Oh iya. mudhun. Awas di yo. Awas. Ha. Kesuwen nih, kesuwen. Neng kono, Mati di. neng kono mati. Mati di. Mati di neng kono. Oh, milih di kono. Tibakno neng kono. Yo di kene, di kene. Ini lah lumayan. Jadi kait bang. Weh. Wis ra nombokne. Paidi wis gano kok. Mati ya wes. Paidi wis mati kok. Kowe wis mati ale. Langsung wong Paidi wis gano kok. Aku mati tak rene dhisik. Iya. Lah mati kok gak dijiarno. Engko ditambahi pragmenan jonggrang. Ya. Ayo. Bareng-bareng.
Piye? Sampeyan ki ya ngono no. Ndadak moro-moro jak saripan mbokne urung siap wayahe lak ya lurang gedangan dhisik. Mlayu terus sarip metu. Wis gampang, besok ben maneh. Oh ngono ya. Apa to iki? Lah ate copot nah. Lagu iki penggaweane dadi Sunan Bonang karo Ragil nang Tengger wingenane. Ning Sunan Bonang. Iya. Wis, pokoke dadi ngono-ngono kuwi kok biasae. Dadi sarip ya ora leren ngetrapne. Gak apa-apa wis aku manut sampean tiga nanti. Heeh, Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mugi kemawon anggen kawula. Paring sugata wau dadosaken suka renaning penggalih pramila ing mriki semangga panjenengan hamirsani satunggalipun tari kang sampun nekarake dening kadang-kadang putra Taruna pilih ingkang kasebat tari Tuharangga Putri. Oh, Turangga Putri putra Taruna. Sangarpate sikra anata baris nyawiji kumolong dampyak mrekut lampah tinarung krepyak watang gadhe kumelar ngebake sorak-sorak iku moro. Hey, loh, prajurit budal dina iki man, yuk, Warga putra Taruna, Bataruna budal wadya kumura remagang girang-girang Cumangka gagah kumreka milu benang Kosamato siyoga domakarya ngangkat karyane praja murekerto harja Wantu ingkang sowan ngaturaken sembah bekti kunjuk wonten ngarsa paduka mawon Ger tak tampa ora nyatuja mangke cukup tampakno ya Gusti Kodawa bala kula derek nyuwun pangestu kewan iya Ger ayo kas oh hey Batar pedang wadya kemerang kemadang girang-girang Jakarta dan tandang cumangka gagah kumreka miru pernah pun samapta siyaga domakarya ngangkat karyaning praja murekerto harja yo prajurit budal dina iki yo Serikandi saking Turangga putra Taruna pinggir mas siji bapak siji ojo nganti kocar kacir yo kene yo wah yo tos jublek grep pecet yai sampean diman minangka piadalir sang bapa gumebat sak bujangaren gedene sapa man yo hey yo hey
Wela dalah. Oh. Ono sapa wae iki, Pak? Oh, jos. Yo, ha oh, yo, ha oh. Ya, jos. Yo. Oh, oh. Yo. Ayo Siti. Jos. Ya. Cha. Ya, jos. Tuprak. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katiaren tindak wae ora numpak taksi dewekan apa ora wedi timbang anggur kula kelem ngancani. Ayo Pak Bu. Alias kebetulan Belanjane kadah rada kaboten Hayen purun Mas enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula obahi. Tobel wong bagian golek omongan niku blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun gelut Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar pae rawan rondo kanggoku rapati penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting jo sumelang ya ben rondo dijamin
Jos. Oh ya. Jamu godhong telo suwe ra ketemu temu pisan dadi gelo suwe ora jamu godhong telo suwe ra ketemu temu pisan gawe gelo suwe ora jamu godhong meniran wis suwe ra ketemu pisan dadi pikiran suwe ora jamu dong telo suwe ra ketemu temu pisan taruna Jos ho ho ya as ja hey just da oh yo ja lo as Jos ya ngono ya ayo mes sepurane man ora apa-apa man oh yo Jos ja Jos ya Jos buka CD Jos oh oh lu buka CD Jos
lek gak ngono kaguyuman iya le oh ha oh yo yo janjimu Ya, wong Mas. manis nyidrani saiki wis lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani Rasane lara dadaku wong bagus wis kangen ketemu sliramu Kacu kuning kok jauhku wong bagus kumpul karo aku kacu kuning dadi pepeling nalika biyen kuwe isih nyanggen merono mrene isih tak kowo rapi bisa ngajak ngono ketemu sliramu kacu kuning tajak nunggu baliyo wong bagus kumpul karo aku saiki gerale rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong manis duwe lunga